tak nggih mas kawin seperangkat gamelan komplit ngono lho. Oh, lek dalang iki ngoten niku ya, Pak ya. Iya no, iya. Oh. Lek bojone seniwati lho, lek seni ora seniwati ya angel diarah ning Oh iya, gamelan. iso tak golek dalang aku, Pak. Ya iya, amin, amin, amin. Wis pokoke ora perlu kesusu awakmu lho, sing ngenteni akeh sing ngantri. Lah Pak Lurahe pundi to Bu kok ditegakne jenengan minggah piyambak niku. Nggih. Monggo dawuh riyin menapa sebabipun jenengan paring wujudipun tali asih dumateng waranggana utawi sinden. Nggih. Matur suwun ingkang kathah damel Ibu Sukesi sampun wau sampun mujudaken saged krebab kali Mbak Niken sampun kitir jumilir sebab panjenenganipun Pak Lurah. Nggih. Nggih, Bu Lurah, biasanipun menawi Bu Kesi jenengan dawuh krebab lek teng Ponorogo langsung disawer 1 juta Bu Lurah. Mboten sementing tahun ngarep wayangan melih mawon pun matur nuwun. Niki Pak Dalang. Ya. Niki kula diparingi buket. Niki mboten sembarang buket lho.
Isinya ada merah-merah. Jenenge apa to? Butek apa? Buket. Lah menika tondo tresno saking Bulurah kagem kula lan Waranggana. Mugi-mugi Bulurah sak keluarga tansah pinaringan kegiatan lahir batin, Bu. Amin. Momong warga masyarakat wonten mriki nggih Bulurah. Matur nuwun ya Allah sami-sami. Bejone Pak Lurah, degane kambil ijo. Bejane sing duwe bojo Pak Lurah. Nggih. Cantik kaya ngene kok ya ampun. Nggih. Sampun niki Bu. Sampun nggih. Matur suwun. Mboten lho Bu, Pak Lurah temu ndi niki, Pak? Teng warung. Masalah malah ngopi kayak nggih. Pokoknya intinipun selamat sukses kagem panjenengan Pak Lurah. Semoga amanah dan juga mendapatkan berkah. Seluruh warga masyarakat yang wonten panjen mriki mugi-mugi hayu rahayu putra putrinipun soleh lan solekah. Amin. Amin. Nggih. Terima kasih. Nggih, sami-sami. Matur sembah nuwun Bu, sehat selalu panjang yuswanipun. Nggih. Rezekine tambah kathah. Amin. Amin. Tepuk tangan untuk Bu Lurah panjen luar biasa tresno karo budaya. Nggih. Alhamdulillah Pak, ambune lho Pak. Piye ambune? Ambune duit. Ah iya to ngono iki. Tondo Alhamdulillah Pak, kula benjing kan tasik bablas-bablas. Siap, piye? Benjing-enjing jam 7 kan teng Semarang. 7 pagi. Siap. Terus bablas malih teng Jakarta, terus teng Batang, teng pundi. Niki sangune, Pak. Kok iso? Lah kula mboten anu digawane sangu kali mamah wau. Sangu sing berupa materi dhuwit ngono to? Heeh. Ora digawani. Mboten. Ora apa-apa anggar digawani ATM aman. ATM di. Ora ngerti ATM to sampean ya? Ndak ngerti aku ki. Aduh mesake. Lah piye apa njaluk tambah bulurah. Ora sampean wis tetep sampean wis seniman iki kaya bapak lho. Seorang dalang aku ora tau nyekel dhuwit mboten nate. Apa-apa mesti bugesi. Alah tenanan. Berarti ngoten niku jenengan sukane bugesi sedaya. Nggih, dadi bruk metutuk teng bugesi. Sing ngebrukne aku sing metutuk bugesi kae ngono lho. Piye to Pak maksudnya? Bruk metutuk, aku entuk Metutuki dhuwit. apa? Metutuki kaya gunung ngono lho. Heeh. Dadi aku karo Pak Lurah diparingi dhuwit ta mau. Terus akhire tak tampa, tak brukne, akhire metutuk ngene bugesi ngono lho. Oh, berarti tabungane teng kene bugesi. Wow. Nadyan sampean ora nyekel dhuwit, ning semua kebutuhan sampean sudah di-cover oleh mamah jenengan. Sudah. Makane kula nggih ngoten to, bruk teng kene Mama sedaya. Apik kuwi. Sampean tulang punggung keluarga yang bisa dadi lantaran saka Gusti Allah nguripi keluargane jenengan kabeh. Wah, pahalane top kuwi. Amin Pak, mugi-mugi nggih kula langgeng awet teng kene dunia seni, Pak. Amin. Lah nek dunia ndilirane seni. Nih? Karena dunia Kan dunia entertainment itu kan pasti ada pasang surutnya. Oh betul. Tapi aku tuh bertahan supaya tidak surut. Carane piye kan? Tidak sombong. Tidak sombong. Oh iya. Ada lagi? Selalu mentaati perintah orang tua. Ah iya. Mergo ning donya ki ora ana donga sing paling ampuh kejaba dongane mbokmu. Nggih. Mula bejo kemayangan sampean urip sik ditunggoni karo mbokmu iki bejo. Nggih, Pak. Leres, Pak. Heeh. Semari kesel pisan. Sampun. Wah iya, saiki nembang nek. Coba kaya apa? Pilih neh, Nduk. Ayo, bar iki tak apa kuwi jenenge tak selani siji sampean bisa istirahat terus terakhir langsung digietke ngono. Oke. Lestari lamunan pujaning sih. Aku jane sir nyanyi pujaning sih, Pak. Pengen. Tapi nadane kemetitin kok gorokanku cepot. Iso didukne. Aman. Koordinasi karo kanca-kanca iso didukne. Iso didukne. Oh iya. Pujaning sih wae nek. Disapa sing ngendang kayak Mas Noval kayak ben saya semangat Mas Noval semangat ya. Nanangi nganu lho Pak wis kebelet duet karo aku lho asine. Oh ngono. Lah sampean kersa piye? Ya sik bar pujaning sih wae. Oke, siap. Apa engko kere-kerean pas wis dikukuti ngono kae nanang nggih nanti celuk ngono. Wis sia-sia lek ngono kuwi jenenge. Nggih. Yo coba diaturake. Puja Ningsih oleh Niken Salindri. Yo, kolaborasi Madangkara dan Mayangkara. Oke. Bisa istirahat dulu? Yeay. Engko disingkat. Saiki ganti sapa? Hah? Ki bocah sing saka daerah iki lagi ngebum nggen jaranane. Sapa? Kediri karo Tulungagung ya kuwi Birgita karo Mbak Winong Nawangsih. Wah, disuwun berdiri. Yo men jumeneng cublak suweng. Dados, yuk.
karo iki ra entuk nesu lho ya. Napa, Pak? Ora tau dirusui to kowe. Mboten, Pak, tapi kula kulino nesu kalih Winong, Pak. Sebab Sebabnya dia ngeyel, Pak, karo aku, Pak. ngeyel campur ndablek Iya, Pak, kok. betul iki. Mboten. Kula iki manut lho, Pak. Manut piye? Manut kula lek dikandani manut. Heeh. Kula diarahne penak. Ya toh, Mbak? Ora? Ning kaya Winong iki tipe wanita yang tidak mudah marah kaya Winong iki. Ning ya kuwi nggugu karepe dhewe. Nah, alhamdulillah. Nggih. Ngeten iki malah sehat toh, Pak? Kok sia sehat? Mboten pikirane mboten abot. Heeh, semeleh ngono ya, Nduk. Nggih. Nah iya, mula awakmu saya lemu mergo pancen pikirane ra tau abot. Boten, Pak, boten ngoten, Pak. Piye? Mergo saiki Wino pun enten pasangane, ngoten lho, Pak. Sopo? Sopo? Oh, ngerti aku. KWN to. Sing blangkon kliwir to. Pokoknya sing nganggo blangkon kliwir. So tanggal 26 petuk neh. Oh. Angel digoleki kuwi sok. Ayo. Mergo nganggo Bawane sing umum bae, sing kabeh iso pangkur. Ayo coba kaya apa? Nggih. Niki napa to, Pak? Yo ngono ninggal Kembang- Katresna. Walah. Nggih. Apa, Nong? Kangen Sembarang manut kowe. tanpa upama. Boleh. Ya, nggih, Pak. Oke. Ya. Ya nang, coba kaya apa? Winong Nawangse. Kangen kutan upama Neno mung sliramu kang dadi telenging ati Mbak Birgita Ayu. Ya. Was lawas sanggonku nanging hamong laledo Neno. Yo, Bir. ngelingana rikala jaman kepungkur. Oh, Winong. Seliramu. sliramu nate ngendika Bareng berdua. Ya. Tresna lair trusing batin. Nah, tembang menika ugi kula aturaken dumateng para kadang-kadang caksi lover ingkang keraya-raya ana sing saka Blitar, ana sing saka Laladan Sidokare dan lain sebagainya ingkang kepareng nusul karo awake dhewe ya mboten kata lumpen Pak Waris Sugiono tebih saking Surabaya, Pak Jono sekalian garwa tebih saking Surabaya nusul wonten ing Nganjuk mongko sok tanggal 2 November awake dhewe sowan ana ing UNER, kampus UNER Surabaya. Dies Natalis. Kaya ngono kuwi. Yo diaturake Mbak Birgita dan juga Mbak Winong Nawangse. Ninggal katresnan saking Kendang. Monggo Mas Noval. Yo. Awas.
Berdua. Mbak Dirgita dan juga Mbak Winong Nawangsih. Saya sinden-sinden Madangkara dasare tuwajuh panembahe marang Gusti sekolah ora keter yen pacaran trima dikipatake. Ayo. Mula kaya Mbak Dirgita iki direwangi ngontrak dhewe iki men ora diganggu dening pacare. Ayo. Tamu wong lanang ora oleh mlebu. Lawang ditutup krekep terus metu cendela. Ayo, terima kasih. Bocah. Yo, saiki terakhir genduk Niken Salindri coba diaturake untuk menghibur warga masyarakat Kepanjen lan ugi sedaya kemawon Malimbar ngantos Pacé ngantos ing Nganjuk lan ugi ingkang kepareng mirsani lumantar Kuntadi channelipun Jodipati Pak Utis sedaya kemawon sugeng nglaras salam budaya. Ayo. Lestarikan Niken. Ayo nggih. Kagem penggemaripun Bu Kesi sabar sawetawis mangke pamundhutipun Mbah Lurah ngesake kutut manggung kula aturaken wonten ing gara-gara sing pas wektune. Ayo. Genduk Niken Salindri. Mik yo nggo dhewe. Ayo, pancen yo golek penake yo. Rego piro? Rego piro ngono? Niki mike Madangkara, Pak. Apa ya, Om? Apa? Nggih, lek mik kula mboten kula beto damel benjing. Oh, eman-eman ngono batune ya. Nggih, mboten anu dicangking teng Mayangkara mik kula. Niki Oh. wae mboten kula beto. Ora nek anu cadangan mik sing rega-rega 150 juta apa piro ngono? Enten, Pak. Mike kathah. Ndang nggih didamel teng Mayangkara. Oh, pentas. Nggih. Budal dhisik. Wah, iya coba kaya apa. Lah, engko ketoke piye ngangge mik Madangkara ketoke piye? Oh, mboten, Pak. Ora ganggu suara dan Mboten, karaktermu Pak. toh? Aman toh? Mik mahal atau tidak mahal itu tergantung dari suara kita. Oh. Nek wis suarane asline apik arep nggawe mik sing model piye sing rega 50.000 ya panggah apik. Lho kuwi lho, rungokno kuwi sinden-sinden Madangkara rungokno. Mik ora kudu larang-larang ya toh? Nggih, mangkane kula mboten tumbas mik sing larang-larang to, Pak. Iya. Cukup 100 juta mawon pun cukup bagi kula. Piye? Lah kuwi mikmu iso nggih tuku gamelan malah ora ayo. Nggih ning wesi ayo. Lho, gamelan saiki ora ngerti to, Nduk. Nek sampeyan gelem tuku sing kualitas ngene iki, sak M luwih lho, Nduk, regane ngene iki, Nduk. Pila to, Pak? Mergo saiki kaya perunggu ngene iki wis angel golekane. Timahe timah khusus jaman biyen. Saiki sing wis Niki larang. jenengan mboten enten cita-cita ngedol gamelan to, Pak? Maksudmu piye? Lek tak dol piye terusan? Mengke kula tumbase ngoten lho. Iki wis dudu aku.
Sing duwe hak dudu aku. Sinten? Iki wis tak kene karo mbokmu Bu Kesi, biyen tak kenduk. Anake jenengan mawon apa pripun, Mbak? Hah? Sapa Rambu to? Kae malah dadi bos jaranan padha kuwi karo kowe. Kowe duwe jaranan Parito. Seperangkat alat jaranan serta barongan. Ayo, barongan beserta dengan pecutnya. Ngono kuwi ngo. Yo, lestari ya, Nduk. Niken Salindri coba kaya apa. Sing derekne Mbak Putri ki mau. Ndi Mbak Putri? Nggih, Mbak Putri enten Bude. Nggih Iki Bude kula terus enten Mas Rijal. Pun lahiran buke. Dereng. Dereng nggih. Ketingale ya bulan niki, Pak. Bulan iki nggih. Nggih, bulan niki. Oke, engko dikabari lho Bapak ya. Teng napa, Pak? Lho, Umi iki duwe adik wedok sing jenenge aku mbiyen. Oh. Tak jenenge Pandam sapa, Pandam ing katresnan apa sapa? Pandam Tri Maharani. Yang artinya Pandam itu adalah keindahan yang berupa api yang penuh dengan semangat. pandam iki napa mboten godhong to, Pak? Heh? Godhong pandam sing damel segong. Kae jenenge pandan. Pandan. Pandan ini napa mboten kewan? Kewan apa? Kewan lucu. Kae jenenge panda. Oh, panda. Apa neh ayo? Wis, Pak. Ayo bocah ya pinter mbanyol ayo. Niku jaler napa Stri? Sing ndi? Pandam niku. Ya Putri no. Oh, Putri. pandam. Wis nggih calone adimu lanang apa wedok? Cewek, Pak. Oh, cewek. Nggih, kula sedih asine. Duwe adik cewek kok sedih. Kabeh-kabeh kok wedok. Nisa wedok, kula wedok. Sing terakhir niki nggih badene wedok. Lho, aja kaya ngono kuwi. Sampeyan kuwi ya yen diberi anugerah kodrat dari tuan wedok, pasti ada hal-hal yang positif dan juga bermanfaat. Lah, nek wedok kabeh iki lho Pak, pemene kula tumbas klambi. Lah liyane nggih melok meri lho Pak. Ya ditukokne wong nyatane mampu kok ya. Ya Pak. Kaya Bu Kesi pas laire rambu karo rangkung, bah mesakne lho, Nduk. Wih jam 09.00 bengi ngeden, ora metu-metu